Tuhan, karena aku ngaku Tuhan. Jadi kula ngombe banyu ajam iki wong tua kok ngene iki wong Jawa wong tani nyet musafir dinyahat kali angon manuk nyet ngombe banyu herbal iki namanya ajam produksi wong sing di pabrik iki sing penting kula ngombe banyu herbal ajam iki mutino umur kula tak ngene iki kesamaan iki ngombe banyu iki tak bukti lagi kayak gak percaya tak bukti lagi. Bismillahirrahmanirrahim, kalau ngopi banyak herbal aja miki. Bismillahirrahmanirrahim, beli no minyak. Seger mbak. Baru kayak open nur open tuh net, baru kayak open nur Muhammad tuh. Banyak ki tak ombe, kalau manfaatnya kayak sisi nalo ngelak, stamina kulo seumur ini kayak musafir tuh ambil. Angon manuk nyet abi kontes burung berkicau tunet sampai nasional tunet sampai piala raja dan piala presiden tunet ya iso kula ngombe banyu herbal ajam produksine ajam tunet bagi kula buktine nyoto sehat walafiat tunet harap iku kemenangane open tunet barga open nur al-wakbar tunet barga open nur muhammad tunet barga open alhamdulillahirabbil alamin.